Gojek sing apik-apik wae rasa mlotroke kathok barang. Mula kok aku obah kaya sing nyabet-nyabet. Bul kesabet kon aku dhewe benake. Tunjukke, Truk. Gah. Mbok ganti, Gong. Wow. Nganti kaya bolongan iki wis enem. Suwek kok saking ngambane. Kowe nek nganggo rasa kleru apa piye? Sesuk tak kei nggon aku. Coba talene. Dijitet ora. Sarung diplotrokke, kathok diplotrokke. Kathok njero diplotrokke terus digetak. Ditenono kowe. Ha kowe tau ngapake aku. Kan ming tak taleni ro jempol. Salahe sikilmu nekuk. Ndas-ndasane tak taleni ro jempol. Kowe tak getak ngolet ayo kaya diplurut ta. Kae tak andani ya, lorone kliwat ukur kae. Tak omongi. Loro tenan kae. Tapi kan ra weruh wong. Heeh, kowe ngurusak kae. Suramane yo, getrok-getrok ayo.